Niki sepindah malih woro-woro kagem Bapak Ibu. Piyambak niki mboten usah dolan badan teng griya mawon nggih, badan online. Sing sampun tumbas jajan, jajane dipoto mawon. Kagem story WA nggih. Nggih, niki sing kangge rondo-rondo anyaran niku mboten usah open house. Open head for me mawon nggih, mbak-mbak sing ayu-ayu. Kalau datang, masalah hilang. Pripun riyadin dengan jenengan? Rame no mboten. Oh, sami mawon iki nggih. Sepi matri, ndak ada wong.